Gladi waduh. Kok ganti? Kok Ya kan ganti ya, waduh? Dok. Apa ditepungan? Gandeng Cibu ki ra pun sepuh. Ya harap Pak lho. Kan nek mbokku apa kok? Kan nek mbokku apa? Ora kok. Kowe awas ya kena nek ya aku awas. Wes nek mbok gudeg Jogja ngono to kowe. Waduh. Gudeg. Kudu gudeg Lah apa, kok. Mbok? Gudeg. Malah gudeg. Nggih. Di dalem sing ngerti no. Nggih, kula Mufidah Sofiana, aslinipun kula Tulungagung Simba. Oh, iki kan ngerti nek tulung agung. Kowe sing melu kae to jatilan sente rewe kae to. Ya ra? Dewe. Teterewe. Sete rewe. Lah ya sente rewe. Nah. Tuk tuk tuk. Tuk. Tuk tuk tuk. Lah mengke saged dipraktekke Tuk tuk tuk. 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 Tuk tuk tuk. Tuk tak tuk tak. Tuk tuk tak tuk tak. Oh, Wes, iki Mbok. asam aurate ndak kumpul. Sehat. Aku ndak kesalahan. Kok mimin iki mlekoto wong tuwa kok ndak perlu disalahke panitia. Kowe ngerti ora lare. Lek dhisik ki jenenge ora Sukimin. Lah terus lho apa? Karo Cibu ki dijenengke Sente. Sente. Sente kuwi lek ning nggon aku ki wong rodok ngene iki. Lah ya kuwi jenenge Sente gandeng kuwe ki le nyeluki kok ora penak angger nyeluk. Ayo rene te ngono to. Terus diganti kuwi. Lah ya. Malah ya ampun. Kok saged namine Sente niku pripun? Lho, Mbok? malah Jenenge dhisik kan aku dadi perawan isih rada kemencer ya nek carane iki isih rada gateli. Heeh, ya retok iki dilalang mbok bapake sapa ya ora mungkin. Nggih dilotre mau. Tulung agung ora ana ta? Sente rewe. Sente rewe. Sente rewe. Anu apa jatilan ya to. Mengke saged dipraktekke sente rewe. Sente rewe. Sente rewe ya rewe. Nggih. Kula nggih nembe ajar saestu. Ajar golek dhuwit. Iki pamundhutane sampe gunung. Samping gunung dipun jenglengaken ingkang bawa Kowe Mbak bawa. Mufidah kalian Mbak Mimin Apri kang jengleng. Saiki kowe genti sing nembang karo joget. Nggih. Ibu tak delok. Wah. Mengke nyan biji nggih, Mbak. Aku karo arep gotok wedang. Kula kita nek ajeng renang ten Umbul. Kok malah dadi petugas matean. Iya. Terus kena sing apa ya, Nak ya? Nggih. Tak ya. Ibuke lenggah mriki mawon. Tapi kula nggih radi ajre lho. Mangke jenengan lek kaget pripun kalih kula. Oh mboten napa-napa. Dados ngeten Buke, niki lare menika niku radi wedhos kalih panjenengan. Wedi kok wedhos. Di ajre lho. Ajre kok wedhos. Tak basake lho. Nun sewu menawi panjenengan mboten sisa ajros kalian. Pedhos ora ajros. Menika nak lare sekocel to, Nak, ya to? Nggih. Sekocel iki sekolah nek dibasake sekocel. Waduh, sekocel. Wencang semunten kliwet tengen kula. Munten kliwet kok. Ya pamerna suaramu, Nak. Ya, kaya ngopo? Iki lenggah mriki napa mriki derek? Aku minggir kene wae. Wih, kang merdeka mawon Budi. Yo, Mbak Mufidah. Yo, kaya ngopo dijenglengke sing jengleng Mbak Mimin karo Mbak Apri. Terus salah. Yo juga lho, Mbak. Isia. Kula ugi nggih, Mbak. Kula nggih gitu. Iya. Ya lho le. Kok le. Kale ta. Monggo, yuk. Waduh. Yo, lah ngatur telak barang. Iya dong, itu kan sebuah pemanasan. Ya. Ayo Le, jadi Le. Ya. Sing ngedap jaipong kan kok apa anyaran apa? Waduh. Aja
melirik karo sing ngendang jaipung. Lah pripun to sajake kok? Anyar napa pecatan ki kuwi? Malah Makanya besok pecatan. kok padatan kok sanes niku. Nggih. Apa ning kono-kono mulang sarang wis dipecat ngono ya. Kuwi pecatan kok Jati Nova iki lho. Le. Iya. Ya. Yen macan Iya. amung Iya. amung kontraksi ayo, mbul. Piye iki? Kok umume? Tapi malah ngaceng kaya Ngaceng. Kaya mentak enggak. Mbah Imen niku ki kedah ngoten. Wah, ngono kuwi energi. Kak Ijo. Kowe ora ngerti to, Mbok, aku bar masa nifas to isih aku. Umume Nifas iku ne 40 dino, aku kok petang 8 kok terus aku. pendarahan kowe. Rani pas. Nyoba nek kowe sing Mufida sing apa dia. Iki aku yang jenggleng. Heeh. Nanti yang nyuara siapa? Aku. Aku kok ngene. Kowe ae pri. Yo Dik Apri, tosan. Oh. Awas lho, Dak. Lungup. Iki beda, ora banci. Nek banci beda. Kok malah dibuka? Ini kan perbedaan umur 30 ke atas dan umur 50 ke atas. 50 ke atas. Iya toh? 50 ke atas. Ini umur 20. Oh, tadi Iya. Gen Z. Gen Z. Ya, kalau Gen Z Kowe itu Gen Z kae gento. energinya oke, tuh. Gento. Ah, ini Gen Z, ini Gento, ini Gegek. Genggek yo. Yo adoh to, Pri. Gen Z. Genggek. Kok genggek? Kale saya Gento iki lho. Genggek itu toplo iki. Wah, Oh, iya. iya, tak Wong edian. Mengingat masa lalu. Kembali Yo. Walah dan aku nek kon koyo kowe ya wegah. Susu kowe sok lumpuk dadi siji lho nek koyo ngono. Lah ini kan perbedaan wanita Ah. asli dengan wanita jadi-jadian. Ya mbok kowe nek lah dal. Pripun, Budi? napa, Mbok? Eta sing Oh, goblok. kasar. Ditimpal lho. Aja dibuang, Mbok. Aja dibuang. Takune gawe idep, Mbok. Lah. Oke lo, iki warnane ireng apa putih? Nek putih golamu berarti. Oh, sampeyan aku sing putih, Pri. Kok aja. Sing Mbok kok yo ngono kok sing ae ngono iki. Baru tak pilih. Enggak, aku isin aku. Wis tak cukur kecil. Oh. Kok dicukur ke rambutnya kene wingi tak kerek ngono to. Rambutnya kene iki dikerek ngono lho. Sing nomeng iki dikerek ngono lho. Lah garek cek rambutnya kaya ngapa? Rambutnya oke kok. Ngapunten ya, Bu. Nggih di perkara rambut. Ora apa-apa wong rambut ki jenenge werna-werna kok. Nawi niki sinom. Sinom. Nom kene dawa rambut. Nek tendodo nika. Ngene iki alis. Alis. Idep. Brengos. Bewok. Niki Iya, dodo. Simbar. Simbar. Mbak saya mengesar, Mbak. Anu kon
kono kuwi sing jenenge Ulu Cumbu. Anu terus anu Mbak, liyane meneh ana ora? Liyane munggah. Heeh. Munggah rambut meneh. Liyane sing endi wis kabeh kok. Oh, maksudmu ngantar PKK. Oh, iki lho. Simbok kelas tak lus-luske lho malah simbok malah sing jarang terus lho ket mau. Ayo Mufida. Yo, diplomasikan. Jenglenge kudu kaya Mufida lho lek kowe. Oh iya no. Harus energi. Energi. Kok nek kaya Mufida kok susuku tekan umbul bethek kono. Tak umbul malah tekan kono. Ora, aman. Aman. Kok wis enek Lek gombalmu metu. Wong edian. Wah, lah ngono dek pun oleh kemayu. Raka benakno. Wah. Benakno kok Raka benakno. Raka. Edian. Benakno. Raka. Pikiranmu aja kita tuh partner kerja ning panggung. Manku lah apa? Aja pikiran elek kaya liyane. Nek liyane kan nafsu nek iki Raka, duluran. kowe iki mbahmu kakung kok malah piye lho kowe iki Mate. Mbak Mimin, kuwi bapake Intel Polres Klaten lho, nek sampean digaruk. Ya terus bapakne Intel ning Rakan kuwi wit SMP aja kan kula pun nyindeni Raka. Oh, nggih. Mbok kan jaman benakno to le. kowe nek nganu Raka genah ora gelem. Apa? Pakde gudel lho genah gelem. Aduh ya. Alah. Ayo jegleng. Ngene ayo Mufida. Padha Mufida lho ya. Ya iyalah. Carane senior aku. Jangan jatahmu. Tosamu ngene-ngene, batan penari ular dikebuyu wong. Lah piye to? Baleni neh, baleni. Ayo baleni neh, Mas. Tang tang ting tang. Kok sik parisan kes metu lho iki. Oh alah. Kowe iki aja kaya ngono. Kowe nyoto buke tetep semangat ya. Dipesek semangat kok. Warung kro. Ora Ya buke boleh kok kan kowe. renang nang umbul brintik lah kulino begadang lho. Gak ada. Iki lho lek gombalmu kan mau metu. Ya Allah, Le. Jadi isine opo? Taline metu. Sing kleru ya aku batak ngombeni tanggaku mau. Ya ampun. Iki lho dibenaki ngene. Nah. Malah Le, mbok yuk Kowe iki enggak, kowe nek dibales lho. Susu kok dituwaki. iki asli. Oh, mbakne ucal-ucul iki mbok dicar sisan. Mang cor. Lho, bojone lera-lero. Lho, Mas Tak cok 5 ringgit ya nek aku karo kene ya ayu aku. Oh, enggak. Kulatane ya bening aku. Iya. Grapiake ya grapiak aku. Pintere masak ya pinter masak aku. Wong wedok kok gur kuliner. Lho, atau kulatane beda to. Betul itu realita itu. Lho, nek aku kan smiling fish. Kondisi jam tetep lho kulatane lho. Ya men, ala apa tukar tambah bensin film. Sono kalah gadah ora wani semaur.
mawon. Lajeng betul Mas. Lajeng, lajeng. Lajeng. Sudan udan peras enak itu dani. Mana sudah? Yo, Bu Mida. Wah, kucingan iki. Kucing lanang apa wedok ya? Ketoke separuh-separuh. Oh, kucingnya Muyo. Kucingnya pipis. Walah. Kiai sepuh kerja dikejar. Udah dipaeko. Alah ya. Nek ana wong jogat kok dirasani kucinge lanang apa wedok. Aku kan wong jujur. Loh, joget iki kaya buke lho, Le. Lah mula kan Totalitas. mula apa profesi apapun nek ditekuni ya nyatane dadi jos. Wah, Iki ya, nggih. Bu iki wayang wong ya hebat, beksa ya hebat, sindian ya mumpuni, Mufidah ya ngono. Aku karo kowe iki aku kan ora adol ayu to, Pri. Telek ben men. Aku kan adol pasuryan. Yo. Aja ngumpul-ngumpul Lah aja sik. lah ya ampun. Oke, anto herniane akeh. Mbok kok Herdian to nipas. Herdian lan. Ayo, Dek. Monggo dilanjut di. Yo. Ditenaske.
monggo dipun lajengaken langgamipun. Ya, monggo. Oh, sing kedua versi rock. Rock wae, nggih. Hake. Nggih. Kuwi nggone kono lho, Pri. Nggone kancane aja tribu. Ora apa-apa. Monggo dipun langgamaken langkung rumiyin, monggo. Tolong monggo dipun lajengaken. Yuk. Saya pakai Mas Jono. Ya ini kok es mere kali. Burung perangan kok es mere. Iya, ini namanya semangat jiwa Pancasila itu ya seperti ini. Kok jiwa Pancasila? Iya, iya seperti ini kan. Para pejuang pahlawan zaman dahulu. Oh, semangatnya makan kantar. Sampai koyo ngini. Tetes darah pengabdian. Tetes darah pengabdian. Bu mendel mawon ampun nyerok lho, Bu. Derek ngerok. Tuan saya mungkin, Bu. Aku Kata-katanya selangit. Wah, senyum penuh. Yo, dilanjut. Yo.
Rengginas sarjana. Inggih, matur sembah nuwun. Sakloron ya kuwi Mbak Mimin kalawan Mbak Apri. Oh iya, kaya ngapa? Ya nduk kanggo miyasepining swasana. Bakune awake dhewe ngaturake panglipur kalawan para warga masyarakat bengi kepareng padha mirsani gludak nduk. Akeh sing padha mirsani. Weh, tenan kok luar biasa. Ya. Yo, ngaturi jumenenge bintang tamu ketiga ya kuwi Budeyati, Mbak Mimin kalawan Mbak Apri. Apa sing gampang-gampangan wae? Apa? Ya kuwi aja dipleroki dibablasi ning prau layar. Kaya apa? Yo, monggo. Monggo, yo. Dene panjenengan sampun kepareng rawuh paring berkah dhateng para warga masyarakat ing Kelurahan Malangjiwan mriki. Matur sembah nuwun Budhe. Kula nggih matur nuwun pun timbali wonten unggul brintik mriki. Nggih, nggih, nggih. Nggih namung ugi ngaturaken sewugung panuwun kaliyan Nggih. Eyang brintik mriki. Nggih. Margi kula menika saged sehat walafiat. Nggih. Nggih ta? Nggih. Mergi ados wonten mriki. Weh, nggih estu nggih Budhe wah jan. Nggih, nggih, nggih. Wilujeng dalu Dek Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk. Jan-jan. Dangu mboten pinanggih, saya dangu ketingal saya cantik, saya cantik. Lah nggih to, dasare kenging sawapipun Buyati Pesek. Wah, nggih to. Nggih. Sak jagat ki ora ana sing ayu kejaba anakku Apri. Apri. Nggih. Ampun karo Aprianto lho, Bu. Apri. Nggih, wah nggih. Mboten mantra-mantra Mbak Apri menika wah jan luar biasa. Kula geger kalih Buyati niku rak kenging sawapipun. Nggih. Kula rono pokoke ora ngunciwani. Wah, nggih. Nek kula geger mriku kok kenging sawan nggih, Bu. Kose to, jejer mriku niku jejer kalih sinten? Niku lho. Piye Galombot Karang Nangka. Oh alah. Sorry, Mas. Alah. Sibuk apa? Nek wong
wong ngece piyai kathah ngece niku sing salah mboten piyai sing ngece kula sing Nggih. ngoten kula. Lah sing salah kletur niku panjenengan. lah buwe ra apa-apa wis nglairke kok. Ya anak loro kok beda nek dhisik kalih apri jan ngidam apa pas nglairke kula penjan ngidam apa. Nggih. Apri iso ayu kabeh wong do kalembono. Nek kalih kula kok dodak sion ku jenengan dhisik dhe kesalahan apa nganti ujug kula ngantos ngeten. Oh mesti carane ngidam lek didahar ya beda. Ini lho. Panjenengan ditepuhke lho Bu. Nanti kula dadi prawan kaset ku saking nyalah dhewe. Waduh, Dan. Iya, Deh. Salahke kowe ya aja lara ati. Nggih. Ngono genah cetok garwaku. Nggih. Bagus. Nggih. Ya tak meneng suwe. Nggih, dasaripun piyayipun Sristri Warni ayu. Mas Bayu Nggih. sing mbok kandhake. Nggih Mas Bayu, nggih adi kula. Lemu Kuwi nggih. bojoku. Oh, nggih. Wah, Mas Bayu niku. Wae kepiye to? Mergo irungku pesake mergo ketindihan Bayu. Saking gedene awake Bayu. Dadi pendelep. Oh, kalih Mas Bayu terus patutan iki ngoten dadi bocah sing apik. Nek kalih kula, Aduh sorry ya, Ger. tak jelaske kersane mboten Nggih. bodho ndak sok kalih kula. Ning aku ora anu kowe ora isin to nek tak cetake. Lah niku Sudarma kula kok kula isin kados pundi. Jane ngene, aku pas topo ning alas. Topo ten ngalah. Kuwi aku kepethuk munyuk gedhe sedhe. Pokoke pripun? Pripun? Lah jenengan ki lho, kok nggih sapa tengah alas kok aja didarani beruk. Malah kaya beruk. Aku ki prihatin ning kono kuwi. Nggih. Kaya anakku ki do uripe kepenak. Nggih. Ngono to. Wis ning kono ki malah kepethuk kuwi munyuk lanang kok bapakmu gedhe kok aku Terus kula terus metu kula ngoten garis gedene. ya terus ketok iki kok buah aku ya kaya ngimpi kepethuk wong bagus ning jebulane ya kuwi munyuk gedhe kuwi mau ning terus lair wis Mbok sami ngaten, Mbok menawi Nggih. dewa. Dewa ning Saleh Parno kan dados munyuk ngoten saged to? kuwi ora dewa nang dendak. Ayo aja nganu lho wan lak temen. Ning bakulipun arep kula wujute ngeten ya di kula wetak kaya adik kula sing padha lho Kak. Babakan kapisan kagunan jenengan kecarane lho disuwake nang mriki aja ngantek kuciwani lho, Mbok. Wes kowe jalan tak kula wetaken sithik iki. Kowe iki maune war tak guak jane. Kok dhewe dikon terus sia-sia diguak niku lho. Lah wong kepiye? Bocahku kok ming apa beleken. Belekan ngenting ra Aman nggih. Dek tesih banyu ra nggih. Nyon sewu mimik payu daranipun simbok ton sian. Kula dek tesih banyu ku nggih diombeni sak mesine bocah napa diombeni napa? Ya tak ombeni susuku. Ning ora nganggo putingku. Tak kei selang 3 meter. Waduh. Nek kaya Dek selange kuwi detoke gone garan lho. Dadi kowe. Oh, alah. Bang nek ngadep kula lho payu omah-omah, kula ngantek nyanyi kok ora laris, ngantek Nggih. kok do ngira kalih kula, nek nyawang kula paribasan do kliwak-kliwak penjelasan tak tempuke nyang tanggung jawab budidaya men kula kaya apa itu lumrahe. Kecil deh kowe nempuhke aku. Pripun? Lho iki tenan kok. Tak kandhani ya. Nggih. Kowe kepengin sukses. Pengen sukses, Kepengin sehat. sehat. Adusan ning umbul brintik. Lho. Ya sampinten mbok gak kula nek paribasan dagangan saumpamane nek pinjungan kemugan anu kempel kula ketok. Nek kemudian payu dara kula mlotro. Alah, wis ora bakal Dilema lho mriku kula isin, Mbok. Alah, Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, Mbok. Isin tapi. wis ta kowe ki ora bakal kamaten. Wong kene iki wis mudeng nek kowe ki sukimen tanggal lomba. Kok dadak Jenenge wong iki setan godali setan. leh. setan kok anggodo setan ki kok. Ini ketok. Ngeten lho pacorane ketok. Angger mbok tutupi, buke. Lho nek ditutupi mriki ngisor ketok. Angger ditutupi ngisor, dhuwur nek ketok. Mending tutupi ngisor no, Lek. Lah kok kaya nek sing ngawe-awe ngono. Aja Lah pripun? sing ditutupi dhuwur wae. Lah mengke ngadap Sing ngisor ditukokke goleke godhong gedang apa kaya kuwi lemper. Ning anu sing mbok pun mbuktekke siram ten umbul brintik Wes pripun? wes. Nggih. Jadi ngene iki terus terang ya. Nggih. Nak, ya.
Nggih, Budhe. Aku ki sehat. Ning gandeng rumangsa umurku ki wis tuwa. Mbok menawa ya aku sok kesel-kesel ngono kadang. Aku adus ning kene. Adus kuwi 3 dina ngedur. Nggih, ya terus bareng wis dina rame aku rarene. Mergo apa njaluk foto, do njaluk foto karo aku. Wis iki tenan. Saya sing ngladeni foto. Lah nggih. Lah kuwi dapat iki. Ya kenapa lo Kak Gumujeng? Aku tak mangke isin. Napa mboten Lah pripun to, Budhe? Ah, do njaluk foto kira aku ya rumangsaku mlebu ngono ki terus aku action to. Nganggo nganggo anu baju renangnya to. Nggih. Wes, terus kene ngono. Nggih. Aku tak tutupi ngono to. Nggih. Rumah kene kathok ireng dhuwure rak ya ireng. Nggih. Rumangsaku ki ya wis kaya action ayu banget sajake ya nggih. Jebulane sing tak nggo mudhung ki saru. Napa, Budhe? Kenapa lo? Kathok jero. Tenan iki. Iki bolong aku. Apa iki? Bocah iki nyetrika ora bener iki aku. Terus tak sing kiwa ya bolong kabeh. Aku terus mlayu ning kamar mandi. Nggih. Tak copot ngono. Nggih. Astagfirullahaladzim aku ngono. Isen to ya aku. Nggih. Iki ning nyatane. Kaya ngene iki dadi aku iso kepenak awakku. Nggih. Sing ping pindhone. Ing ngatasi aku wong tuwa. Iki suwanipun kok ten pikiran, Mbok. Ya agak 17. Tenan iki timbali rono-rono kabeh do butuhke aku. Nggih. Ya ta? Nganti aku ngajokke hari kebudayaan. Nggih. Bae diparingi dengan sukses lancar. Nggih. Sesuk tanggal 17 Oktober kuwi le. Nggih. Ditetapkan karo Pak Menteri wis ditok kuwi tanggal 7 Juli. Nggih. Ya ta? Sebagai? Ditetapkan tanggal 17 Oktober sebagai hari kebudayaan. Panjenengan kan sowan wonten kementerian. Kita bareng-bareng karo kanca-kanca. Nggih. Luar Kelompok biasa. 49. Nah, iki mergo apa ana kaitane karo Brintik. Aku nek rene iki kejaba ming adus. Nggih. Ya tak ketake adus. Ning aku siji nyuwun karo Gusti Allah. Nggih. Ya ta? Sing ping pindhone aku nyuwun karo Eyang Brintik. Nggih. Kula nyuwun supados dipun paringi slamet bagas waras sehat walafiat. Amin. Terus kula nggih saged mumbul kados dene umbul Brintik. Saged ngayomi dhateng sinten-sinten. Contone umbul Brintik iki banyune metu apik, pH-ne dhuwur, mili medhun dinggo ngopek apa iki? Dinggo penguripan kanca-kanca tani. Lho, ya ta? Sing butuh ngumbahi butuh apa-apa nganggo banyu umbul Brintik. Iso nguripi sapa-sapa lha iki. Nah, terus nyatane aku ya 6 bulan ya iso 7 bulan bisa ditetapkan dari kebudayaan. Tepuk tangan. Luar biasa. Nggih. Ini tenan aku ora ngecap iki tenan. Mbak Nggih. Brintik nari ndak Brintik jenengan nyuwun kersanipun anake jenengan iku ndang mari. Mari sing napa? Mari sing kersane ndang fungsi ngoten lho, Bu. Mosok jenengan tetake ra tau fungsi. Aduh. Iki ya wis tak kandhani. Pripun, Budhe? Iki pancen ya rada bodoh. Apa mergo kumpul-kumpul sing kecilani ngoten lho, Mbak. Ora. Kowe mung kurang semangat, kurang kendel. Dan kula tawa ngaten, tawa menjuk kersa wonten. Apa pripun ora sah tawa kok ya. Lah dagangan sak upamane lho, Mbak. Dagangan apa ya. Iki terus kowe iki pokoke rada ngrayu sithik. Nggih. Eman-eman kowe umurmu wis pira? Coba lah nggih, kok selarah ibu satya kering ya, Mbak. Alah-alah telek alah. Lah nek jenenge kula sing gerong niki. Kok sepuh-sepuh kabeh aku kok gegane kentut karo watuk. Sing gerong apa wawan? Nek wawan niku mboten mawon. Lah pripun to? Niku kerjane kan sakniki tergen kesehatan. Kok nek dilo-dilo kula mung dicoblos disutak-sutik malah karir kula mendlep lho. Niku nek kalih nyoba niku mboten, Bu. Lah niku biasane kalih sopir truk. Lho, niku sinden spesialis mbak truk niku. Walah presiden gawan truk yo. Gawan truk. Nggih. Mbak, apa? Nggih. Nek jenengan sebelum udah aku tenanan. Jenengan tak yo nyon sewu kondange le
dadi yo beksa hebat. Nggih. Nah, men jenengan memang tular ke ilmu jenengan kalian kula kalian apri. Memang Kados pripun ngaten dipun Lah menika ingkang dipun antu. Kersane niku lek sukime niku pirsa ngrayong niku pripun? ayon pripun? Seblak sampur ki piye? Resik piye? Nuwun sewu Mbak Mimin Mbak Apri, sangat janto Bude Yati menika piyai putri ning nek beksa tari gagah menika elok. Lah nggih kula nyuwun ilmunipun menika. Nggih. Prayoginipun dipun anu. Nek ngandhak kula mimin ka apa anake Bu Yati kok ra iso joget kaya mbokne. Weh. Kula lingsem to menika cematut panjenengan. Iki wis dipaido nek putrane Bu Yati wis dipaido. Lah apa? Saka irunge wis beda kok arep madake buke. Nggih. Nuwun sewu para warga menawi Bude Yati kasuwun beksa tari gagah sarujuk nggih Lur. Layang ngapa kajenge kagem conto dhateng para kadang kaneman dipun blendrongaken. Wah ya ya. Ayo ngapa yo Mas? Blendrongan tari gagah. Ya. Karena roam. Masa nggih ta Bu? Lah ning gagahan ki rak yo kudu ya to. Nggih. Nggih asanipun mboten kedah kuda-kuda ngene to. Apa? Kuda-kuda iki kaya pencak silat wae. Kok malah aku sing bejak. Kowe iki dadi wong wedok ki mbok menjaga Ora aurat. nek jane blendrong jarine nganggo apa jenenge kan ibu wae ngendika nganggo celana, ngagem celana ngono iki jane iki. Nganggo tayet. Astane mawon Bu, astane mboten Iya. napa-napa. Nggih. Dipun cobi nggih. Ya. Yo, blendrang Mas. Kayak apa? Yuk.
terkenal luar biasa. Pon rapet lho, Bu. Pripun. Mbak Mimin niku pripun Bu niku Bu? Pripun, Mbok? Aku jo ngapura, Mbok. Aku mau 50 dewa Bathara. Dadi rahwana iki lho. Ora nyono babar pisan. Yen aku kaya ngene. Ana Pak Lurah rawuh ning nggonku. Tak arani aku kon renang. Tiwas aku sedya bikini aku. Sedia niku basa sedia. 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 Jan mbok luar biasa. Kula iki cementel sithik ora iso ki mampu. Aduh gerakane kok. Aku pengin sing mbok ngajari. Kan kula wong wedok to nek kan ngoten kula ora mampu kemampuane kaduane kali sing mbok. Kula pengine alusan, Mbok, alusan. Lah kowe ki kulinane angon wedhus kon ngono ya ora iso no. Lah yo mboke kula diajari gambiongan alusan kali adik kula nderek langsung praktek. Mari kangen ya ora apa-apa kan nyanyi to, Mbok. Dadi Mari kangen rampung terus ke serampat. Oke. Iya. Cocok lah. Jadi apa itu ilmu teko si mbokku tenan. Nek ngantek. Anu milihnya ketul ora kaya mbokne ya piraman lah. Yo, serampat menika. Anu gambyong rumiyin. Oh, nggih.
panjenenganipun Bu Yati. Wah, Kyai Koloran menika budhe Wis Yati, Mbak. mendunia, ora mung Nggih. nasional ning wis internasional kelasé beliau Nggih. ning luar negeri. Salut kula ya Allah, Mbok. Mula kowe saiki bengi kok rawani umur. Rawani. Waduh. Ternyata kapisan kurung cak pemurunge simbok aku yo ngapura. Kok arep kembali ke rahim ibu iki piye to? Tapi anak kula saniki mung sombong kula takabur. Kasunyatan kurung sak kukuring simbok. Alah, pripun Bu raose? Tak neng buri sik. Kenging napa? Lah kena helm. Oh, alah. Mula cah-cah saiki iki aja ngantek nglewake apa meneh karo piyai sepuh sing wis paribasan buka sejarah sing paribasan gawe babat alam bawa Nggih. dhewe. Wonten tetembungan lali sumber ketiwasan. Ah. Nuwun nggih, Mbok, ngajari. Waduh. Ya ini wis metu Semar. Dan simbok jan luar biasa nek digali ra ono enteke. Nggih. Tembang nuwun nggih, Mbok, ora apa. Apa nek gak ki anak-anak, Mbok, ono aja nek gak ki anak-anak diamping-ampingi terus ya, Mbok. Apa mesti mulane aku njaluk karo kowe nggih. Nggih. Kowe iki gek ndang rabi Ya, Mbok. Kapok, ragu. Kapokmu Sing kapan? pribadi amun mang critake ning panggung ya, Mbok. Alah, kapok. Alah kowe iki kowe iki kale karo simbok kok kaya ngono kowe iki aja ya fungsi karo nek karo simbok. Nggih. Duwe bocor ra gelem-gelem mergo karo mbokne mirip. Lah basan ngambung mboke kok malah dari sesak bareng. Bocah. Lho, ibu ki lho, Le. Ngono, Mbok, Ibu ki kaya umbul britik. Senadyan ta wis dungkap yuswa ning tetep bersinar. Digali terus Tetep bersinergi, ora. tetep apa jenenge bermanfaat. Nggih. Ya pengestune kowe-kowe kabeh karo sedulurku mbrisik terus sing do rawuh ning kene iki kabeh. Ngono kuwi kadang-kadang aku ki iso tok jeneng kaya ngene iki ora mergo sangka aku sak tenane. Saking Beliau-beliau iki sing do rawuh Nggih. mlebu anak-anakku seniman. Lek ngunggulke jenengku kaya ngapa ora kurang-kurang. Nggih. Ngono lho, nek meng aku dhewe ki omah kecil ora apa-apa. Waduh. lho nek Nggih. saged tinulas tinudarsono. Nggih. Darsono wis mantep. Mbok, anake jenengan ora mung diapli ora mung aku. Yo ana sing lincah semangate kados panjenengan. Sinten menika? Anu, Nduk, ilah. Nduk Mufida. Nduk Mufida. Oh nggih. Nggih, menika malah dawah kleresan Mbak Mimin, Mbak Apri. Menika wonten pamundutan ngersakaken bawa caping gunung. Kagem warga masyarakat ing Manangjiwan ngersakaken caping gunung ingkang bawa Mbak Mufida ingkang jengleng, Mbak Mimin sama Mbak Apri. Budayati cekap mengestoni. Kridane anak-anak sani kados napa, Mbok? Kula ora ya Nggih. pantes to madolke to. Ku Mufida madolke apa ora? Nggih. Nggih. Tak delok iki jenenge kan anak maju kan anak. Monggo prayoginipun dipun sepoti yo daun puluh slendro kaya ngapa? Yo Mas Untung yo. Ya. Monggo Dik Mufida. Aslane sapa, Nok? Nggih, amit nyun sewu nderek tepang gladiwan. Lah iki. Derek tepang ganti warna. Gladiwano. Oh, ganti. Kok Ya, kan ganti ya, warna Nduk. ta? Apa ditepung Gandeng sibu ki ra pun sepuh. Pun sepuh. Ya harap Pak lho. Kan nek mbokku apa kok? Kan nek mbokku apa? Ora kok. Kowe awas ya anggere kena ya aku awas. Kan nek mbok budek Jogja ngono to kowe. Waduh. Gudeg.
Kudu gudeg Lah apa, Mbok? Gudeg. Malah gudeg. Nggih. Di dalem selo ngendi no? Nggih, kula nami kula Mufida Sofiana. Aslinipun kula Tulungagung sih, Mbok. Oh, iki gak ngerti nek Tulungagung. Kowe sing melu kae to jatilan senterewe kae. Ya ra? Senterewe. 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 Lah ya senterewe. Nah. Tuk ta, tuk, tuk. Tuk tuk ta. Lah mengke saged dipraktekke Tuk tuk ta, tuk, tuk. Tuk tuk ta, tuk ta, tuk ta. Tuk tuk ta, tuk ta. Oh, Wes, iki Mbok. asam aurate ndak kumpul. Sehat. Gua aku ndak kesalahan. Anu Kok mimin iki mlekoto wong tuwa kok ndak perlu disalahke panitia. Kowe ngerti ora lare. Lek dhisik iki jenenge ora Sukimin. Lah terus lho apa? Karo ibu ki dijenengke Sente. Sente. Sente kuwi lek ning nggon aku ki wong rodok ngene iki. Lah ya kuwi jenenge Sente gandeng kuwe iki le nyeluki kok ora penak angger nyeluk. Ayo rene te, ngono to. Terus diganti kuwi. Lah iya. Malah ya ampun. Kok saged namine Sente niku pripun? Lho malah Mbok? Sekarang dhisik kan aku dadi perawan isih rada kemencer ya nek carane iki isih rada gateli. Heeh, ya retok iki dilalang mbok bapake sapa ya ora mung. Nggih dilotre mau. Kenalke Tulungagung ora ana ta? Senterewe. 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 Anu apa jatilan ya to. Mengke saged dipraktekke senterewe. Senterewe. Senterewe ya rewe. Nggih. Kula nggih nembe ajar saestu. Ajar golek dhuwit. Iki pamundhutane sampe gunung. Samping gunung dipun jenglengaken ingkang bawa Kowe Mbak bawa. Mufida kalian Mbak Mimin Apri kang jengleng. Wis, saiki kowe genti sing nembang karo joget. Nggih. Ibu tak delok. Wah. Mengke nyan biji nggih, Mbak. Aku karo arep godhog wedang. Kula kita nek ajeng renang ten Umbul. Kok malah dadi petugas matean. Iya. Terus kena sing apa ya, Nak ya? Nggih. Tok ya. Kowe lenggah ke mriki mawon. Tapi kula nggih radi ajre lho. Mangke jenengan lek kaget pripun kalih kula. Oh mboten napa-napa. Dados ngeten Bu niki lare menika niku radi wedhos kalih panjenengan. Wedi kok wedhos. Di ajre lho. Ajre kok wedhos. Tak basake lho. Nun sewu menawi panjenengan mboten sisah ajros kalian. Pedhos ora ajros. Menika nak lare sekocel to Nak ya to? Nggih. Sekocel iki sekolah nek dibasake sekocel. Waduh, sekocel. Wencang semunten kliwet tengen kula. Semunten kliwet. Ya pamerna suaramu, Nak. Yo, kaya ngopo? Iki lenggah mriki napa mriki derek? Aku minggir kene wae. Wih, kang merdeka mawon Budi. Yo, Mbak Mufida. Yo, kaya ngopo dijenglengke sing jengleng Mbak Mimin karo Mbak Apri. Terus salah. Yo juga lho, Mbak. Isya. Kula ugi nggih, Mbak. Kula nggih gitu. Iya. Ya lho le. Kok le. Kale ta. Monggo, yuk. Waduh. Yo, lah ngatur telak barang. Iya dong, itu kan sebuah pemanasan. Ya. Ayo le, jadi le. Ya. Sing ngedar jaipong kan kok apa anyaran apa? Waduh. Aja ngelirik karo sing ngedang jaipung. Lah pripun to sajake kok? Anyaran apa pecatan ki kuwi? Malah Makanya pecatan. besok kok padadan kok sanes niku. Nggih. Apa ning kono-kono mulang sarang wis dipecat ngono ya? Kuwi pecatan saka Jatinova iki lho le. Iya. Ya. Yen
Wah, ngono kuwi energik. Kowe ora ngerti to, Nduk, aku bar masa nifas to isih aku. Umume Nifas iku ne 40 dino, aku kok petang 8 kok terus aku. pendaraan kowe. Rani pas. Nyoba nek kowe sing Mufida sing ya. Ini aku yang jengkel. Heeh. Nanti yang nyuara siapa? Aku. Aku kok. Kowe ae Pri. Yo, Dek Apri, Tosan. Oh. Awas lho, Dak. Lungup. Iki beda, ora banci. Nek banci beda. Kok malah dibuka? Ini kan perbedaan umur 30 ke atas dan umur 50 ke atas. 50 ke atas. Iya toh? 50 ke atas. Ini umur 20. Oh, tadi Iya. Genzi. Genzi. Ya, kalau Genzi Kowe itu Genzi kae gento. energinya Oke, tuh. Gento. Ah, ini Genzi, ini Gento, ini Gegek. Genggek yo adoh to Pri. Genzi. Genggek. Kok genggek? Kale saya Gento iki lho. Genggek itu toplo iki. Wah, Oh, iya, iya. tak Wong edian. Mengingat masa lalu. Kembali waktu. Yo. Walah jan. Aku nek kon kaya kowe ya wegah. Susu kowe sok lumpuk dadi siji lho nek kaya ngono. Lah ini kan perbedaan wanita Ah. asli dengan wanita jadi-jadian. Ya mbok kowe nek jadi lah dal. Pripun, Budi? napa, Mbok? Eta sing Oh, goblok. kasar. Ditimpal lho. Aja dibuang, Mbok. Aja dibuang. Takune gawe idep, Mbok. Lah. Lah. Putih lho. Iki warnane ireng apa putih? Nek putih nggonamu berarti. Aku sing putih, Pri. Kok aja si Mbok kok yo ngono kok sing ae ngono iki. Baru tak ambil sing. Enggak, aku isin aku. Wis tak cukur kedhe. Oh. Kok dicukur ke rambutnya kene wingi tak kerek ngono to. Rambutnya kene iki dikerek ngono lho. Sing nomeng iki dikerek ngono lho. Lah garek tek rambutnya kaya ngapa? Rambutnya oke kok. Ngapunten ya, Bu. Nggih, iki perkara rambut. Ora apa-apa wong rambut iki jenenge werna-werna kok. Nawi niki sinom. Sinom. Nom kene dawa rambut. Nek tendodo nika. Kene iki alis. Alis. Idep. Brengos. Bewok. Niki Iya, dodo. toh? Simbar. Simbar. Dan saya mengesar, Mbak. Anu kono kuwi sing jenenge Ulu cumbu. ulu Ulu cumbu. cumbu. Anu terus anu Mbak, liyane meneh ana rambut. Liyane munggah. Heeh. Munggah rambut meneh. Liyane sing endi wis kabeh kok. Maksudmu ngantar PKK. Oh, iki lho. Si Mbok kelas tak lus-luske lho malah si Mbok malah sing jarak terus lho ket mau. Ayo Mufida. Yo, dikonasikan. Jenglenge kudu kaya Mufida lho lek kowe. Oh iya no. Harus energi. Energik. Kok nek kaya Mufida kok susuku tekan umbul bendek kono. Tak umbul malah tekan kono. Ora aman. Aman. Kok wis enek Lek gombalmu metu. Wong edian. Wah, lah ngono dek pun oleh Leh, kemayu. Raka benakno lho. Wah. Benakno lho kok Raka benakno. Raka. Edian. Benakno. Raka. Pikiranmu aja Bu, kita tuh partner kerja ning panggung. Temanku lah apa? Aja pikiran elek kaya liyane. Nek liyane kan nafsu nek iki Raka. duluran. Kowe iki mbahmu kakung kok mawedi piye lho kowe iki? Tak paten. Mbak Mimin,
Kuwi bapake Intel Polres Klaten lho, nek sampean digaruk. Ya terus bapakne Intel ning Rakan kuwi wit SMP wae kan kula pun nyindeni Rakan. Oh, nggih. Mbok kan jaman benakno to le. Kowe nek nganu raka genah ora gelem. Apa? Pakde gudel lho genah gelem. Aduh ya. Alah. Ayo jegleng. Ngene ayo Mufida. Padha Mufida lho ya. Ya iyalah. Carane sing ora nu. Jangan jatahmu. Tosamu ngono, kotan penari ular dikebuyu wong. Lah piye to? Baleni neh, baleni. Ayo baleni neh, Mas. Yo, tang tang ting, tang. Kok sik parisan kes metu lho gitu. Oh alah. Kowe ki aja kaya ngono. Kowe nyoto buke tetep semangat ya. Kita sik semangat kok. Karo kro. Ora Ya buke gue kok kan kowe. renang nang umbul brintik lah aku no begadang lho. Gak ada. Iki lho lek gombalmu kan mau metu. Ya Allah, Le. Jadi ini apa? Taline metu. Sing kleru ya aku batak ngombeni tanggaku mau. Ya ampun. Iki lho dibenaki ngene. Nah. Malah mbok yo ditahan. Kowe ndak, kowe nek dibales lho. Susu kok dituwaki. Iki asli. Oh, mbakne ucal-ucul iki mbok dicar sisan. Mang cor. Lho, bojone wis lera-lero. Lho, Mas Tak coli mang ringgit yo nek aku karo kene yo aku. Oh, enggak. Kulatane yo bening aku. Iya. Grapyak yo grapyak aku. Pintere masak yo pinter masak aku. Wong wis bakal gur kuliner. Lho, atau kulatane beda to. Betul itu realita itu. Lho, nek aku kan smiling fish. Kondisi jam tetep lho kulatane lho. Ya men, ala apa tukar tambah rebansi gelem. aja nang kalah gadah ora wani semaur. Lajeng mawon. Lajeng betul ya. Lajeng. Lajeng. Merdeka. Sudan udan peras enak itu dani. Panas juga. Capek ngono.
Wah, kucingan iki. Lanang apa wedok ya? Ketoke separuh-separuh. Oh, kucingnya Muyo. Kucingnya pipis. Walah. Kiai sepuh kerja di kerja. Udah dipaeko. Malah ya. Nek ana wong jogat kok dirasani kucingnya lanang apa wedok. Aku kan wong jujur. Loh, joget iki kaya buke lho, Le. Lah mula kan Totalitas. mula apa profesi apapun nek ditekuni ya nyatane dadi jos. Wah, Iki ya, nggih. Bu iki wayang wong ya hebat, bangsa ya hebat, sindian ya mumpuni, Mufidah ya ngono. Aku karo kowe iki aku kan ora dol ayu to, Pri. Telek ben lho. Men. Aku kan adol pasuryan. Yo. Aja mumbul-mumbul aja sik. Lah ya ampun. Oke, anto herniane akeh. Mbok kok Herlian kowe to nipas. Herlian lan. Ayo, Dek. Monggo dilanjut di. Yo. Ditenaske. Monggo dipunlajengaken langgamipun. Ya, monggo. Oh, sing kedua versi rock. Waduh, nggih. Hae. Nggih. Kuwi nggone kono lho, Pri. Nggone kancane aja dibu. Ora apa-apa. Monggo dipun langgamaken langkung rumiyin, monggo. Tolong Monggo dipun lajengaken. Yuk. Yo, saya pakai Mas Yono. Yo.
Wedok lho. Nyane kok es mere kali. Burung perangan kok es mere. Iya, ini namanya semangat jiwa Pancasila itu ya seperti ini. Kok jiwa Pancasila? Iya, iya seperti ini kan. Para pejuang pahlawan zaman dahulu. Oh, semangate makan kantar. Sampai koyo ngene. Tetes darah pengabdian. Tetes darah pengabdian. Bu mendel mawon ampun ngerok lho, Bu. Derek ngerok. Nyuwun sewu nggih, Bu. Aku Lah. kata-katanya selangit. Wah, senyum belum. Yo, dilanjut. Yo. Sakar Terima kasih. Mufida, matur nuwun wong ayu. Terima kasih Bu Terengginas, Pida. sarjana. Inggih, matur sembah nuwun. Menika kala wau minangkani dhateng para warga masyarakat ing Malang Jiwan. Lajeng wonten pamitan malih boten, Pak? Nggih. Mbok macangi. Pundutan sampun telas dereng wonten malih. Nggih. Nggih, menika nanjakaken kalian swarawatinipun Oh, nggih. nggih, sinten? Dasaripun dalu menika ing kepareng rawuh. Warga masyarakat sangat luar biasa untuk antusias pagelaran wayang kulit malam hari ini. Tepuk tangan warga masyarakat Malang Jiwan. Penontonipun kathah sanget, Mbak. Nggih matur sembah nuwun kagem sedaya panitia. Nggih. Kopet ya, Jas. Wah, estu, nggih, nggih, nggih. Ingkang mandoske mergi nggih. Cekakatan. Nggih. Luar biasa menika bulik-bulik budhe-budhe kula sami berkahi do nyusul kabeh. Wah, ya. Denine bulik Darse matur sembah nuwun. Nanjake kalian Mbak Winanti yang dari Pasar Surawana Kemalang Klaten. Ayo, Mbak Kulit Sauto dan Dideh yo. Yo, kaya ngapa disepoti sore-sore padang bulan. Ayo padha padha dolan. Dasaripun ringgitan dalu menika ugi dipun siaraken lumantar streaming. Nggih menika saking Mojoarum Arum channel saking Jarum Bayat menika, Mbak. Mbak nuwun. Matur Mojo sembah channel. nuwun. Lan ugi kathah para sponsor-sponsor ingkang anyeng kuyuk kagem acara dalu menika. Matur sembah nuwun. Ya. Sedaya para sponsor donatur ya luar biasa. luar biasa. Mbak Winanti panjenengan ngaturaken lagon srana panglipur dhateng para warga masyarakat ing Malang Jiwan. Mangaturke menapa, Mbak? Ada musik Oh, napa nggih. gongso? Gongso rumiyin ing sragenan podang kuning nggih saged gubuk asmara nggih mboten napa-napa monggo. Podang kuning kuwi nggih monggo. Konan. Ayo. Ya, Langsung nggih. langsung kemawon monggo dipun aturaken Ayo. podang Apa kuning. sianan? Lek-lek.
Tanggal 6 dipun wontenaken seminar Pok Darwis dan Desa Wisata saha pengambilan air sumber dan arak-arakan diiringi tarian kalian pentas seni Dadilan nggih Garuda Merapi nggih mewah doa bersama syukuran banyu kalian jadilan Kalau mau siang di gunungan. nggih wau siang wonten acara sambung rasa kalian Bapak Bupati Hamenang luar biasa Fajar Ismoyo. Mujudaken bilih warga Malang Jiwan Nggih. Brintik menika budaya. Nggih estu. Mboten ninggalke budayanipun. Nggih. Festival gunungan ini mendapatkan rekor muri loh. Wih nggih. Oh iya toh, luar biasa. Nggih. Menika acara menika mujudaken acara perdana, Mbak. Namung panyuwunipun mugi-mugi menika dados agenda tiap tahun dipun gelar acara kados dalu menika luar biasa. Nggih, mugi-mugi setahun pisan saged dipun gelar kados mekaten nggih, Mbak. Amin. Nggih, nggih. Matur nuwun. Yo nanjake ana Mbak Tika Antasena. Mbak Tika. Nggih. Monggo Butika. Kuwi nggih. Mbak Tika diaturi jumeneng yo diwalik pelok kaya apa? Monggo tumpang pang pang. Yo, kaya apa? Yo. Mimin Mbak Apri ngaturi pirsa bilih Kelurahan Malang Jiwan menika mencetuskan potensi-potensi putra daerah yang sangat luar biasa, Mbak. Nggih. Ngomongaken boten ngomongaken tokoh agama utawi budayawan contonipun kados Malang Jiwan menika mencetuskan dalang yang sangat terkenal di Kabupaten Klaten nggih menika Sawargi Ki Sutama Tama Pandaya menika asli kelahiran dari Karangkembang Malang Jiwan. Dados menika putra daerah Malang Jiwan. Oh, luar biasa. Nggih, nggih. Kalebet Bapak panjenengan ugi. Nggih. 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 Serta Pak Bagong Supono. Nggih. Mbak Tika. Nggih. Monggo panjenengan mangaturke panglipur kagem para warga masyarakat ingkang dalu menika nderek ungon tirakatan wonten mriki. Monggo. Nanjake musikipun nggih. Kowe nggih nanjake musik. Yo, kaya ngapa? Lagunipun menapa Mbak Tika? Nyuwun Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Wah ya. Wah. Iki lagu sing lagi Viral. trending dadi viral kok, Nduk. Ya, heeh.
Monggo bersama campur sari Jatinova dan Madya Laras. Monggo Kusuma Wijaya. Yuk. spesial buat RW 3 Sentul yang baru saja dapat juara 4. Wah, tetap semangat nggih. Matur sembah nuwun. Ya, iki malah kepareng nyawer lumantar rekening ya. Matur sembah nuwun ya. Mbak Abri, yo Dekmu Pida. Tak aturi jumeneng kaya ngapa? Yo, ninggalkan tresnan kaya ngapa? Musik kolaborasi dengan gamelan. Monggo, yuk. Ya.
nggih. Ya, yo minangkani pundutan meneh, sepisan meneh. Nggih. Sepisan meneh nggih, Mbak. Boleh? Nggih. Mbak Winanti, yo. Tak minati. Yo disepoti Mas, langsung aja. Yuk. Sama-sama, Mbak Winanti. Foto-foto, malah Mbak. Pakai musik biar hebat. Niku nggih nggone kakak lho. Oh, iki nggone Pak Deko ya ora Pak D. apa-apa tak engko. Iya, nggone Pak D Manjung, Pak D lahir. Ayo. Lagune apa, Mbak Win? Iya. Kawitane sinawang nggih. Oh, kawitaning Sinawang. Oh nggih. Wah, kuwi senenganmu. Kawitane Pak. sinawang. Ngertos lagunipun Mas Sange? Pripun? Ngertos. Ora. Napa-napa kok senengane. Aku apa-apa seneng kok. Nggih, Monggo. monggo dipun aturaken langsung aja bersama Jati Nupa pakai musik biar hebat. Yuk. Yati Nggih. katuran lenggah ingkang sekeca kula tak nutuke lakon mengkih dipun lajengaken wanci gara-gara nggih. Namung nyewa semanten. Nggih, Budhe. Nak cange. Nggih, Budhe. Keparenga kula medal pasilan. Oh nggih, nggih, nggih. Margi bejang-bejang jam 12 sampun mulai meeting. Oh ngeten, nggih, nggih, nggih. Matur sembah nuwun nggih Budhe sampun paring berkah kagem para warga masyarakat ing Malang Jiwan. Mugi-mugi panjenengan sedaya Nggih. anak kula saking Makaton sedaya Nggih. pokoke tansah pinaringan teguh rahayu Amin, amin, Kawis amin. nir ing sambe kala. Oh nggih. Menapa malah ingkang derek ungon ing dalu menika. Nggih. Keluarga tansah ayem tentrem bagya mulya Nggih. kasembadan kang sinedya kathah rezekinipun slamet bagas waras sehat walafiat. Amin. Gusti ngijabahi. Nggih. Ngaten matur sembah nuwun. Nggih, matur sembah nuwun Budhe Yati. Tindakipun Bu mugi sewang-sewang pinaringan sehat awet ngomong putra wayang. Amin. Matur nuwun, Ger. Nggih. Kok sesuk kapadang ketemu neh. Wah, nggih, nggih, nggih. Ayo ditutuke lakone luwih dhisik ledya ngarsane ingkang sinuwun mengko mundhak nampa duka, Nduk. Kandaning kang